kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake ojo turu sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore sikat Mas Rudi. Padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore ya iya yo nyok munyok iki ngomong asik iyalah Wah, ono macan barang to. Ora macan kuwi, Des. Kaya jin ngono kok ngene lho. Jini jini lho. Dumajale. Ngene, iya lah iki. Oke. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mlebu rene setrum. Kepiye? Setrum, ono bocah nyetrum ning ngono kuwi. Bocah ning kono nyetrum ya. Ndi to sing ndi? Wah, gedut ning kono nyetrum. Oh, tak kira sing cantik kuwi. Lah aja. Ya, awak dhewe tekan ndi Mas Rut? Ning kene Rut. Siguk. Heh? Endi? Siguk. Siguk. Lah ya wis, acarane napa? Acarane manten. Manten nikah. Nikah. Nikah sapa sing nikahmu? Mbak sapa Pak? Mbak Fitri wae sapa? Mbak Fitri. Mbak, Mas Reza karo Mbak Fitri. Mas Reza, Mbak Fitri Jawa. Ya siap, tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal beri momongan. Amin. Lah iya pokoke sing intine pokoke enggal ndok. Apa? Ndok. Ndoke? Mesti meteng lho. Oh. Amin. Lah iya dongane sing apik-apik lek Rut. Nah ya wis. Tak dongake masyarakat kene tambah rezekine sehat selalu. Amin ya Allah. Saiki aku gumun, Bos. Kepiye? Ikete wis apik-apik, Bos. Lah, ning rupane bluduk kabeh. Urung adus apa? Ora adus pisan blas. Lah, kono ganteng ya kene merongos los. Riko adus lho. Riko adus lho. Wis no. Ning sampan. Lah ning sampan wis di ngadus kosoki malah jebule tak tiliki sabun Mas Sanlek. Kentir bersih bersinar to lho. Lah iya Sanlek tir untune tok. Ngene iki. Yuk. Kata. Kose aku jodoh sik kan piantun kene kan durung kenal terus sampean. Sampean jenenge sapa saka ngendi? Anake piro nek wis anak? Edian bojoe urung apa? Aku urung. Yo. Ya. Nggih nepangaken nami kula Andes, Bos. Heeh, Andes. Apa kuwi singkatan saka apa? Anak bedes. Aja. Anak bedes. Anak desa wae. Anak desa. Saka
omahe ngendi? Purworejo. Ada lho iki, Bu. Nggih. Iki nampa saweran lho, Bu, bar 1000 Ayo untuk aku ditompo. termasuk tuyul kok. Lah iya. Ayo. Toto, ayo. Lho piye to iki kok iso nyempret Hah? Kok iso nyempret? Iso nyempret syaratnya merongos sih. Gak Lho. iso merongos. Toto, ayo. Ayo. Rasa ngeyel. Mana-mana Lho, oleh. lho. Ya anak sapa to mlayu iki? Oh, Bu. Undal. Yuk, sabrak. Tangannya rapetin tang petenteng. Iya wis seneni lho kowe. Ayo, weleke ting pledi. Komandane anyar iki. Kaya remason. Bar pelantikan komandane soal itu. Bar komandane bar pelantikan soal. Kok kula pelantikan. Yuk, sabrak. Semuanya. Ayo, sabrak. Semuanya. Apa? Semuanya. Iya wae. Ora ngerti to. Wong edian. Krungu ora? Lurus. Weh, lagunya apa, Lek? Ya, Katok rock ya mini ya. Indo es krim enak, sing wong dodol botak. Ora iso ngono kuwi. Ora kae jane iki lho Deni lho nek nyanyi cok ngono-ngono. Abadiye emene cecena abadia amane ceteku abadito ngono seneng wes saya bengi kentir Kentir. Kentir aku payah nek kowe kentir. iya Kondommu arek turun wek nyong. iya ya Wah, wes aja. disediani kasur wes jan gulinge ambune wah lumpur lapindo Matamu. mambune gorengan terasi kabeh bakul sego goreng ngeyel Wis to. ayo Lek Rut Oke. Rut apa Ayo rukun Islam. ayo bro kanca lho Ah. ayo bro kanca ayo ya Ayo monggo. Ayo pro kanca ngawerono. Kawaruana. Rukune Islam ya iku 5. Syahadat turu kang siji. Bisa asira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Ping papat poso ana ing wulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuwasa. Ayo Pro kanca ngawerono. Rukune Islam ya iku 5. yo iku 5. Syahadat turu kang siji. Rukun kang siji. Bisa asira kelawan ngaji. kaping pindhone nglakoni salat Lakoni salat. kaping telune bayar zakat Bayar zakat. ping 4 poso ing bulan Ramadan kaping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa Wih, rapi ya. Latihan ping pira kuwi latihan kok iso rapi kok ngono. Alah, kok pinter. Mie. Ya. Dimi. apik sip Lek Riko Jos Mama Runo aku tak nyanyi Iya, nyanyi. nyanyi aku Ana request ki, Des. apa Tresno tanpa wales. Ora iso. Saka Mbak Mega. Endi? Galih SP channel. Engko disawer kok gelem ora kowe? Ora apa le? Eh? Kok sampean yo? Datae sampean. Ya, Aku tak sing wong loro-loro. Ya, apa lagune? Mau sempras sempeng sapa? Ayo. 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 Mas operator, Ya. Mas operator, BDG audio ini mic yang untuk keteplak ya satu mati.
Apa? Ya. Baik, yang satu ini kita tampilkan kepada yang Satu tumbang hadirnya yang sakitin hati ya. Tentunya dikasih adalah Lila yang tadi sudah dihadirkan tuh wajah dengan Doyo. Ada Lila. Ayo semoga cek kita. Bantu. Ya ayo. Oh iya. Iya. Apa? Orang. Iya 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 iya. Bismillahirrahmanirrahim. Pek. Ya semono barek didokke. Dur. Iya, gimana? Main peduak sih. Orang nyono orang ngira kowe medhot talining asmara. Iwa. Lah. Mik ketepak Mas. Tresnaku kang tulus suci. Gatel Bu. Rambok Joko malah mboblenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Najan napa jroning ngati nanging aku ra iso ngoncati. Alhamdulillah tekan. Ya ayo lanjut ke. Oh piye lagune? Apa wis ora kelingan sumpah janjimu nyomong marang aku. Sinta kesana lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti taun ketika nanging sliramu ora kirim marta. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya. Tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah goblenjani. Apa pancen pisahan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Lilo ati nanging aku ra kuwawa mergo atiku wis kepacut tresno. Lila atiku najan pancen ku keloro nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut
telak bodolku sepiro telak bodol duit nanging aku ora apa mergo hatiku wis kadung lara dupak sisan Ora kasar-kasar. Ya diroda dulu meneh ya. Tata sik. Ya. Apa iki rodane? Apa iki Mas Deni? Apa? Kepriye? Ais mumet aku. Wajib kowe tak wabungi wae. Nggon aku wis kaya rumput. Ring Rungkut pelfut. Lo juga lo seperti rumput. Ini seperti kebo. Ayo dilanjut bos. Ayo. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Rapi kuasale agawe wana. Rapi kuasale agawe wana. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Rapi iku asale gawe wana. Rapi iku asale gawe wana. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Wis, rong lagu langsung. Napa, Des? Napa? Gatel diwe kembang mau. Iki mesti rong adus saka Purworejo iki mau mesti. Apa? Kateli, iki mulai iki. Yo. Apik. Siapa ke sih? Ojo ending, mau iki rung bubar. Cheerleaders. Nanging laguning waktu sing garos tresnomu kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu, mung sliramu kok yo ngapusi aku. Tresno tanpa wales.
Wis kerep keloro-loro atiku apotnya gak iso pajanjimu nanging sliramu ora tau coba ngerti atiku antan cara koso matani tresnamu sliramu dadi kembangi ati wis tau jaga rino klawan wengi ben aja kalae mangsa ngelumki tresnaku iki sakuwate daya anggonku ngrukepi nanging lagune aku sing karo tresnamu kaya aku ora tau ning atimu sliramu mong sliramu kok yo ngapusi aku wis wancine makatake tresno lahir batin aku kuwis lila timbang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga nanging lagune waktu sing garus tresnomu kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu malah ngapusi aku yen wacine lagi tresno lahir batin aku kudu lila timbang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga timbang lara malah rusak ing raga iya wis requestane ku garek ditunggu transferane kok Oke kok di nang omah kok dibuka oke. apa loro 10.000 lagi tuku cilok po kae ditambahi kae gua salto wi nek kuwi urusane salto heeh yo yang lain joget apa meneh Iki kok kemah ming kukar-kukur wae to iki. iya kok gatelen apa to urung adus kok tak dusi kok Wis kramas loro ta iki mau. Mafailatun oke yo formasi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi
nendang mo. Kok jojotaan. Wais. Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang kembange mupiar kumilang ojo sira menga-mengo ora kena semaya. Monggo tindak ingkang sekica uripira ing alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Evandi runci kembang wangine mupiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sakeca urip sira ing alam donya ora suwe amung sedelong. Des haus Asik. Wah. Ya jejermu lho sing kok dukun lho kuwi. Kuwi mburimu. Kuwi. Ojo kaget Des. Mas jadi kaget iki dene iki. Mesti kagetan biyen ra digrobyake lah itu. Wah. Den wis Den. Kuwi ki ora. Apa mlebune arep apa? Berarti maune wis Genduk dina santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapak nemriro Tak rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyo nang pondok elah dalan suwangku lali mlotro jare bapake aku koyo santri peko ora gelem mlebu nek lagune kuwi. Apa to, Des? Alah. Tumajane. Wis to. Apa arep lagune malah? Yo kalah monggo sik iki ge mlebu monol aja kalah. Sik, monggo diwehi.
putri menari diiringi putri Sarinande. Putri Sarinande, Putri Suri, pujaan sang dewi tiap hari sadewi menari diiringi lagu Sarinande. Margutara arane wayang sing lakoke arane dalang limang sasi kaya wong ilang ijebule ra ana sing nyawang. Esok kaya wong gemblung sore-sore dolanan long bumbung ati iki rasane wis kembung wani nyawang ora wani nambung. Sikro ngayodya ngayai karya pakarya ning pojok tumagot setya jancet aliwondya manunggal setya dambya dina asri swarane gemuruh samya rebut ngarsa estu bandha rawana sanyata kejuru-juru malai garwa. Sikro ngayodya angayai karya pakarya ning praja kumagot setya jancet aliwonda manunggal setya dambya sina
asli suarane gemuruh samya rebut ngarsa ngestu pondo rawana sanyata kajuru-juru kaya ikarnya Sikro ngayotya angayai karya pakarnya ning praja tumakot setya kanca tali wanda manunggal setya tambya dina asli swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pondo rawana sanyata kajuru-juru ngayahi karya Sikro ngayotya angayai karya pakarya ning praja tumakot setya kanca tali wanda manunggal setya tambya sina asli swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pondo rawana sanyata kajuru-juru ngayahi karya Oh, balik. Ah, iya kok. Burung lulus. Samudya pasang lampahing para adya iya ya nyoh iki iya Wis padha pamitan Pak Monol. sampun Pak nggih nyuwun pangapunten bilih oleh atur kula mboten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga nanti masih ada berikutnya bagi para penonton semuanya matur sembah nuwun yang telah hadir di sini. Pokoknya semoga dilanjut dengan banyak. Yuk.